kanthi rama lamat-lamat kemawon. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun kepareng matur wonten ngarsa jenengan sangya para tamu munggahipun para pepundhen. Namung saderengipun monggo nun kula dherekaken ngunjukaken puji lan syukur panjenengan sedaya saged makempal silaturahmi wonten ing Wisma Joglo Sanggar Bima kanthi Bagas Waras tan kekirangan ing reh samukawis samukawis. Mugi Gusti njangkung sedyanipun panjenengan sedaya dalasan kula. Amin. Kula nuwun dumateng panjenenganipun sangya para tamu minggahipun para pundhen. Kula minangka wakilipun almarhum Ki Mantep Sudarsono ngaturaken sugeng rawuh tuwin ngaturaken kawilujengan panjenengan sedaya menggah dalu kalenggahan menika mengeti 100 dintenipun swargi Ki Haji Mantep Sudarsono anggenipun netepi wajib menika sampun purna ngrikala dinten Sukra Cemengan 2 Juli tahun 2021 panjenengan menika sampun katimbalan liripun anggenipun netepi wajib dados ing agesang menika sampun purna dalu kalanggan menika dipun wontenaken tata cara umbul donga ingkang kaping 2 ingkang kawiwitan kala dalu ingkang katindakaken dalang kadang kulane Ki Cahya Puntadi ingkang wiking saking sawahan Jaten Karanganyar matur nuwun sanget Dimas panjenengan kersa ngasta wonten ing Joglo Ki Mantep Sudarsono kalih sing rubeda tan mangke alangan setunggal menapa kalajengaken dalu menika nun nggih kateng ya. Inggih kala wau dalu dalangipun menika wonten 3. Setunggal Ki Cahya Puntadi angka 2 Ki Waluya. SPD angka 3 Ki Sutoyo. Ki Sutoyo SPD. Kasambet dalu menika dalang katindakaken Ki Gunarto Guna Tali Jindro SHMM. Direktur Utama PT Indo Pesiko Indonesia Jakarta. Tertamtu kulawarga Ki Mantep Sudarsono namung ngaturaken penuwun ing tanpa pindhar. Matur nuwun sanget dumateng Ki Gunarto Guna Tali Jendro krana menapa dalu kalenggan menika probeya sedayanipun samudayanipun menika ingkang nanggel panjenenganipun Ki Gunarto Guna Tali Jendro. Tepuk tangan untuk Mas Gunarto. Kajawi saking menika pribadi kula seminggu kepengker kula nggih pikantuk transferan saking panjenenganipun Ki Gunarto. Mpun telas Mas. Sembah nuwun Mas Gunarto nggih. Tertamtu keluarga Ki Mantep Sudarsono mboten saged caos piwales menapa-menapa namung dedonga. Panjenengan pun Ki Gunarto Guna Tali Jendro sak kulawarga para putra lan lerekipun dhateng wayah pinaringan Bagas Waras tan kekirangan ing resan kawis-kawis
tinebih noing gudu rencana cinaket noing suko basuki dalu menika mangke kanthi ira-iraan utawi lampahan Pandhu Swarga. Pandhu Swarga lampahanipun oh inggih menika panjenenganipun kadang kula sepuh Ki Haji Sukron Sumondo sekalian sak para putra wayah mantu dikepar rawu Pak Sukron matur nuwun sanget Ki Suryanto Purbo carita ugi kepar rawuh matur nuwun Mas ngaturaken panuwun dumateng PSMS sembah nuwun saking Jember saking Tulungagung saking Pundi malih Mas menika mboten apal nggih matur sembah nuwun adik-adik pedalangan Dharma Karya saking Karanganyar luar biasa tepuk tangan para beliau-beliau ini oh nggih nyambet pangandikanipun almarhum Ki Mantep Darsono kalian panjenenganipun Ki Gunarto dados rikala semanten rikala tasih sugeng kula piyambak nggih nate mireng Mas Gunarto menika asring caos bebungah arupi menapa kemawon lajeng Mas Mantep menika ngendika kalian Mas Nduber Mas Dwiyono kalian keluarga menika raosan mekaten Mas Gunarto ki ngekeki aku pirang-pirang redana ki bakal iki arep tawal sapa ya nek tak keki wayang panjenengan iki wayang ya wis akeh tak balekke duit apa meneh panjenengan iki wis ora kekurangan dak perkara duit redana ku malah disumbang-sumbangke marang para kadang-kadang dalang ingkang sedaya virtual menika saperangan panjenenganipun Ki Gunarto ingkang paring redana lajeng pirembaganipun mekaten Dik Gunarto wong aku karo kowe kaya anak sok mben ki sadaringipun dateng Mas Gunarto dateng anak-anak lagi rumiyin paring dawuh arep tak wales sapa iki Mas Gunarto iki menewe ya cah besok Mas Gunarto nek daturi mayang mirunggan ning Karang Pandan kepiye ten pengantikanipun digoleke dina sing prayoga sing apik sok kapan ngaten pengantikanipun terus menika ngelajengaken amanahipun swargi Ki Mantep Sudarsono mboten kok muwari ujar ya terus menika amanah saking pengantikanipun almarhum kalau menika kasembadan panjenenganipun rawuh lan matur nuwun sanget paguyuban kerawitan Gunarto Laras ingkang wingking saking Wonosari Gunung Kidul tan kantun Ibu Seniwati panjenenganipun Ibu Sutarni angka kali Ibu Tias Sukoco ketiga panjenenganipun Ibu Umi Hidayan Hidayati sekawan Ibu Uun lah ing kekawasan panjenenganipun Mbak Kesi garwanipun Mas Cahya Kutadi ingkang kala dalu gegepar ngrawuh matur sembah nuwun nyuwun para kadang keluarga Ki Mantep Sudarsono boten saged caos piwales menapa-menapa dumateng panjenengan sedaya lan langkung dumateng Ki Gunarto panjenenganipun para kadang pengrawit Ibu Waranggono mugi-mugi Ardono panjenengan menika kala wau pikantuk oleliru ing satraju Mekah tenatur kula. Panjenengan pun Sang Hyang Para Tamu sedayan dalu menika saged mirsani Ki Mantep Sudarsono Channel ugi Jukung Channel Bendrong Geni Channel Gatot Jatayu Channel matur sembah nuwun tebih-tebih kersa rawuh wonten ing Karang Pandan dalu menika mangke badhe kalajengaken
maksudipun nggih. Pangeran tokoh wayang saking panjenenganipun Budi Warti. Namung saderengipun badhe dipun dumanipun kalih kadang kula sepuh. Nuwun pangapunten saderengipun. Monggo enggal genelak. Patrang wujuk enggal genelak. Atur kula menika kathah ing lepat gunak semudra pakersani. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum.